Nah, caranya nggih ngoten, pancen membuktikan bahwa kita itu tidak ada apa-apanya. Jadi kita nek pun ihram niku wong lanang niku wis seluruhnya harus dilepaskan. Umpamane wis biasa ali-ali emas, waduh, kalungan emas, benggelan emas padahal lanang. Bahkan untune mawon dipageri emas umpamane soalnya wedi coplok. Sakniki kan usum ngoten nggih ya. Sakniku sampai saking wedine coplok niku sampai untu kan dipageri ngoten nggih. Jadi umpamane ngoten, tapi nek niku mboten niku kan mboten katut nek niku nggih. Nek untu pageran emas tidak kudu dicoplok. Tapi kalau yang lain harus dilepas semuanya, termasuk pakaian-pakaian sing garakno menungso sombong. Kan tiyang niku kadang-kadang gare sombong kan teko pakaiane. Ferdi Sambo ketika punya bintang 2, ini anak buahnya tidak hormat ya disepak. Makanya itu berarti gara-gara pakaian, gara-gara bintang mawon kan ngoten. Nah otomatis ketika bintang 2 dengan bintang 5, apalagi bintang 7 dan bintang 9, alhamdulillah kula bintang 9 nggih. Niku harus hormat dengan bintang 9 kan ngoten dia. Niku kan dari pakaian. Termasuk ketika menjadi imam di Masjidil Haram. Maka niku kan pakaian yang khusus dipakai di sana adalah jubah hitam yang kemudian dengan lelet emas. Niku ngoten. Terus yang pembantunya niku jubah coklat dengan lelet emas juga napa blibite niku. Niku memang pakaian kebesaran. Jadi nek wong tiyang ngoten-ngoten niku iki ngoten. Nah, tapi siapapun walaupun itu imam Masjidil Haram yang biasanya kalau menggunakan pakaian kebesaran niku dikawal kalian sedaya, tapi nek ketika ihram lepas semuanya. Nggih, kudu dicoplok kabeh sak kathok-kathoke dicoplok. Ini persis kayak mayit ngoten niku nggih. Persis kayak mayit. Masa ana mayit niku kathokan kan mboten enten. Dicoplok, makanya nikulah yang menunjukkan bahwa ya ketika kita menghadap Allah niku ndak ono apa-apane. Maka lulus ketika Allah mendakwakan inna akramakum indallahi atqakum, yang paling mulia itu yang paling takwa, bukan karena pakaian. Makanya ndak ono bedane apa iku raja, apa iku Masjidil Haram, apa iku presiden, mbok sinten mawon pun, mbok presiden, calon presiden, pokoknya Pak Jokowi, Pak Sopo, Prabowo, sedaya mawon kalau sudah ambil ihram semuanya harus dilepas pakaiannya. Cukup 2 lembar. Kanggo napa kaya sewekan ngoten sing ngisor kemudian karo selempang di dhuwur. Sedaya ngoten pun. Sak kupluk-kupluke sing biasae angkat topi saya. Lho berarti topine coplok pisan. Ngoten nggih. Dientekno kabeh karek 2 lembar niku tok. Nah, itu ini adalah sebuah pelajaran bagi kita bahwa ketika kita menghadap Allah itu pakaian apapun tidak ada nilainya bagi kita. Ndak ono gunane ngoten niku di hadapan Allah. Pun. Nah, itulah ketika kita mau ihram ya harus mau umroh harus ihram dan harus lepas semua pakaian. Bahkan nganggo wangi-wangi niku mboten angsal. Mila nek badhe ihram, nek badhe ambil kain ihram ya kudu atus sing bersih, nganggo wangi-wangi dhisik. Nggih ngoten. Baru nah setelah itu barulah nganggo pakaian ihram, berpakaian ihram. Surian ae ndak oleh, kan ngoten nggih, lenganan ndak oleh. Bahkan niki sing bahaya ketika seseorang niku duwe brengos niku brengose Pak Oga. Napa? Pak Raden. Nggih. Brengos kaya model brengose Pak Raden niku berbahaya bagi orang yang sedang ihram. Soalnya napa? Soalnya brengos niku nutupi lambe niki. Jadi nek ana brengos sampai nutupi lambe niki bahayane napa nek wayahe minum niku kan sadurunge wong ngombe brengose ngombe dhisik. Nah kan ngoten nggih. Brengose wis ngombe dhisik. Nah, ketika kemudian dhewe umpamane makan sesuatu yang mengandung minyak. Nggih. Contohnya kayak makan nasi kabuli umpamane kan ada minyaknya. Maka niki ketika napa brengose niku kemudian kena gara-gara brengose dawa kemudian di lambe kemudian brengose niku gubrat lengo, maka niki termasuk menggunakan minyak. Ono rambut minyakan. Padahal niku mek brengos, kan ngoten nggih. Maka niki bisa itulah hasil kajian dari para ulama. Niki bisa kena dendam mangke soalnya napa? Sedang ihram dia kok menggunakan minyak.
Lho padahal minyak ini ku brengose sing kena minyak gara-gara mangan nasi kabuli umpamane ngoten. Nah ini yang makanya ndak kena dawa-dawa nek brengos. Nggih. Ngoten. Nek jenggot monggo pokoke ndak gawe kebanggaan. Kadang-kadang nek digawe napa? Digawe agul-agulan. Mboten. Pun dadi niku yang pertama ihram, dan ihramnya dari mikot. Tentunya kalau orang yang dari Indonesia, karena kalau mau umroh niku ke Madinah dulu berarti ngambilnya dari Dzulhulaifah utawi saking Bir Ali. Niku pasti dari situ karena jalurnya dari situ. Nah, kemudian sekarang jadi permasalahan ya apa nek naik kren, naik kereta. Nah, ini sekarang sedang jadi pembahasan. Kemarin masih kita tanyakan ketika rombongan saking golongan Yai Mahrus, saking niku kan kemarin kan naik kereta dari Madinah ke Mekah. Nah niku ihramnya dari mana? Kita beri kompon pokoknya pun dikandani ini kita sudah sejajar niku sudah mau masuk tanah haram, kita harus menggunakan pakaian ihram, tapi di atas kereta kan ngoten nggih. Nggih sami mawon ketika mau haji yang langsung ke Mekah niku nggih, maka niku kan sebagian ada yang mengatakan mikotnya itu di atas pesawat. Ngaten. Waktu niku kata bahkan saya menangi ketika 2018 niku sebagian orang niku di dalam kiriman videonya niku untuk gelombang yang kedua yang langsung ke Mekah niku ambil ihram niku nganggo pakaian ihram niku pun dimulai saking Juanda. Jadi kok Juanda wis kanggo pakaian ihram, niku diniati mulai ambil mikot niku di atas pesawat. Tapi niku kemudian menjadi kajian yang terus menerus betapa sulitnya menjaga kesucian dari kain ihram ketika ada di pesawat. Soalnya jenenge toiletnya niku wong nek ngosok 12 jam ketindak nguyuh blas. Lah nek nguyuh dengan pakaian ihram kemudian logo lah toiletnya kan sempit. Nggih bahkan sing ndak ngerti niku kan ya apa carane nguyuh ngene iki kan ngoten ya. Ya apa carane nguyuh. Nah, nyatane iki carane nguyuh jenenge nguyuh ya dibuka ditokno ngoten pun bareng nguyuh tok kan ngoten ya. Cuman ya apa carane cewek? Lah ceweke kan menggunakan tisu. Kemudian setelah tisu mungkin kemudian ada air sedikit mawon untuk menghilangkan bekas-bekas niku kan ngoten. Tapi penggunaan air kan mboten koyo teng jeding mriki ngoten. Makanya itulah yang rawan najis. Akhirnya oleh para ulama kontemporer, ulama masa kini niki ihramnya orang yang gelombang kedua yang turun di Jeddah nggih, maka mikotnya tambah sakniki, yaitu mikot bisa ambil dari Jeddah. Ngoten. Mbiyen Dek buku pelajaran agama mboten enten mikot dari Jeddah niku. Tapi karena kondisi sekarang kemajuan ngeten dari berbagai macam pertimbangan hasil kesepakatan para ulama, maka niku ihramnya dari Jeddah. Lho niki berarti kan niki butuh ijma. Nggih, butuh ijma. Makanya nek enten tiyang ngarani kembali Quran hadis ndak butuh ijma, ndak butuh kias, mboten mungkin. Soalnya di Quran, di hadis mboten enten sejenenge Quran hadis, mikot teng hadis nggih hanya 5 niku. Yulamlam bil Hulaifah dan lain-lain niku. Nah, sementara yang baru niki kalau andaikan kemudian buat jalur yang baru dari Madinah ke Mekah lewat jalur kereta api, berarti kan harus disepakati di mana mikotnya, termasuk bagi jamaah yang gelombang 2 yang langsung turun di Jeddah, mikotnya niku ada di Jeddah niku kan kesepakatan ulama. Nilo nggih memang seperti itu. Kelanten Al-Qur'an pun dawuhaken kenapa kita harus ada kesepakatan para ulama, ndak kena nganggo karepe dhewe. Karena niku kan didawuhaken ya ayyuhalladzina amanu atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Niki berarti 3 yang harus kita ikuti minimal. Yang pertama adalah kembali taat kepada Allah, berarti ikut Al-Quran. Taat kepada Rasul berarti ikut hadis.
taat kepada ulil amri berarti ikut kepada ijma. Ulil amri niku sinten nggih? Para ulama yang bersepakat, itu namanya ulil amri. Nah, ketika masih ndak ono niku fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ilallahi war rasul. Nek pancen ndak menemukan hukum, maka kau harus dikembalikan kepada Quran dan hadis. Karena itulah ada istilahnya kias. Iki dikiasno apa? Ketika ada orang di napa ya apa hukume ngidoni ibuke, ngidoni bapake umpamane. Ya apa hukume? Ya kembalikan kepada Al-Qur'an. Di Quran ono enggak? Ada enggak menyakiti orang tua? Oh, ada. Tapi di situ kan wala taqul lahuma uffin. Jangan kemudian kamu mengatakan ngomong enggak oleh apa meneng ngidoni. Itulah kias. Nah, dan makanya enggak bisa tidak, kita harus berdasarkan ayat ini kita memang harus Quran, hadis, ijma, kias. Ojo melok-melok di YouTube jadi enggak perlu ijma, enggak perlu kias. Yang penting itu adalah Quran dan hadis. Enggak iso urip awake dhewe. Soalnya napa? Kata hal yang harus disepakati termasuk gini ku wau. Kono wong enggak gelem ijma akhirnya napa? Bingung. Cek teko Juanda wis bingung nganggo kain ihram. Nggih, akhirnya kate ngoyo bingung ya apa iki? Tak coplok iki udele ketok kan ngoten nggih ya. Nek kemudian diselempangno mlebu nang toilet ngono kuwatir najis kan ngoten. Wong toilete sempit kan ngoten masalahnya. Itulah yang akhirnya ya apa melok nang jidah lho. Endi dalile jidah? Dalilnya adalah berdasarkan ijma'ul ulama. Ngono jare ndak gelem ijma', tapi kok melok-melok nang jidah kan ngoten nggih, pun. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, jadi setelah ihram dari mikot untuk umroh, yang kedua watarku muharramatil ihram, yaitu meninggalkan hal-hal yang dilarang ketika ihram. Jadi nek waya ihram itu apa yang dilarang? Menggunakan napa wewangian, kemudian dilarang untuk napa menggunakan pakaian yang menutupi badan, ngoten niku yang napa sing nyambung utawa sing jahitan nggih. Sing jahitan karo ada muhid, ada mukhid. Nek muhid niku ngliputi menutup seluruh badan kaya kaos ngoten. Kalau mukhid itu sing jahitan ngoten. Makanya tidak boleh. Wa malan perkara ada kang liyani apa mahadil arkani ing ikilah pira-pira rukun. Jadi selain rukun yang disampaikan di atas kan rukunnya haji kan ada 6 kemarin nggih. Berarti untuk umroh niku cukup 2, tapi 2 niki kesimpulannya adalah yaitu ihram dan meninggalkan hal-hal yang dilarang ketika ihram. Ngoten. Oh, ini masih 1 angka. Kemudian yang kedua, wa ma ada hadhil arkan, yaitu ditambah lagi apa-apa yang tidak termasuk rukunnya haji. Nggih menika napa? Yaitu rukun haji niku kan ada 6, yaitu napa? Ihram, wukuf, tawaf ifadah, sa'i, halak. Makanya untuk wukuf niku yang tidak ada di dalam ihram. Nah, termasuk tawaf ifadah itu bukan istilahnya nggih tawaf wajib untuk ihram, untuk napa umroh, karena kalau tawaf ifadah itu diistilahkan untuk haji. Wal wajibah wa ma ada hadhil arkan wal wajibati fahuwa sunanun. Untuk selain napa ihram dan meninggalkan hal-hal yang dilarang dari ihram kalau wau niki adalah hukumnya sunnah. Artinya napa kerantengan ada rukun ada wajib, ada rukun ada wajib. Rukun niku nggih 6 bagi haji, kemudian dilongi siji karek 5 bagi umroh. Seperti kemarin sudah kami sebutkan juga tasakur, ihram, tawaf, sa'i dan cukur. Kemudian yang kelima tartib. Kemudian
untuk sing kewajiban niki itu semuanya hanya sunnah saja, kaya umpamane nggih di Musdalifah niku. Makanya tiang-tiang biasanya kalau nang Musdalifah, nang Mina itu kan tidak ada kewajiban untuk melakukan itu, cuman biasanya para jamaah umroh niku nek pun wancine kesana pasti niku diparakno nang Mina nggih, teng Musdalifah, teng Arafah niku diliwataken ngoten nggih, dituturno mawon, tidak sampai melakukan amalan-amalan seperti jamaah haji. Oh niki teng mriki niki tiyang nek jamaah Indonesia teng mriki niki ngeten dijelasaken, nah niki ngoten biasa ngoten mawon. Karena niku memang bukan kewajiban bagi orang yang umrah. Wala yakhrujulan ora metu sapa asyahsu wong suwiji min ihramihi saking ihrame syakhs hatta yutammima, sehingga nyempurnaaken sapa syakhs al arkana ing pira-pira rukun kullaha ya sakabehane rukun. Terus rukun yang 5 niku bagi orang yang umroh niku kudu diselesaikan. Setelah selesai barulah dia boleh menggunakan pakaian biasa. Jadi nek wis kadung menggunakan pakaian ihram, maka dia dilarang untuk keluar dari ihramnya sebelum menuntaskan. Ngoten. Sadurunge menuntaskan ndak oleh keluar dari ihramnya. Mila ngoten. Nek pun pakaian ihram ya kudu napa melaksanakan tawaf, baru tawaf sa'i kemudian cukur, urut kan punan. Nah niku berarti pun saged setelah cukur bisa ganti pakaian biasa pun ngoten. Tapi nek dereng maka niki kena denda ngoten nggih, ana dendane. Umpamane napa riyen niku nate jamaah umroh ketika ambil dari kain napa ambil ihram di Bir Ali sampai di hotel itu murah-murah dicoplok ganti kelambi biasa. Lah ngoten niku tang lho sampean kan bisa umroh lho enggak oleh ta ajane. Waduh iki bahaya niki. Ternyata ya mungkin wayahe manasik umroh ndak melok, jadi sampai di hotel niku lho di mlebu nang kamar soalnya napa kan tidak segera tawaf sehingga mlebu nang hotel iso dicoplok pakaiane. Ditakokno ndak oleh ta. Lah terus yen napa nek tiyang mboten ngerti jenenge ndak ngerti ya apa meneh kan ngoten nggih. Mangkane perlu kita ada manasik umroh niku supaya ngerti. Soalnya jarak tempuhnya begitu jauh. Nggih. Halaman Mekah mawon niku teko napa dari luar kate masuk mawon niku pun pirang meter niku kan ngoten nggih. Ka'bah mawon niku lho. Ka'bah niku 12 meter nggih. Walaupun ketok cuwilik ngono kok 12 lho. Iya, njajal paranono nggih. Nggih. Ka'bah niku 12 meter. Nah sehingga kalau belum selesai melaksanakan semua rukun umroh dilarang lepas dari pakaian ihram dan melaksanakan hal-hal yang dilarang semasa ihram. Falau mata maka lamun mati sapa wong waqad bakia lan isih tetep alaihi ing atase wong mau apa sya'ratun apa rambut siji minal halki saking cukur. Lho dilalah niku ketika cek ngetok rambut oleh loro mati, berarti cek kurang situk kan minimal cukur kan telu nih, ngetok telung rambut. Lho cek oleh loro mati karek situk kurang. Ya napa? Lam yaskut. Moko ora gugur apa al fardu apa kewajiban mau ingkana ngono mau ingkana lamun ana apa dalikan nusuki mengkono-mengkono dalikan nusuku apa mengkono-mengkono nusuk iku fardhon iku fardu. Apabila memang itu pas haji napa utawa umroh sing fardu, artinya niku umroh yang pertama kali niku yang fardu. Kalau sisanya kan yang kedua yang seterusnya niku pun sunnah. Ngoten nggih. Lah lek nek pun yang kesekian kalinya niku nggih napa masih ada kemaafan. Tapi untuk yang tergolong niku fardu, nah niku nusuknya fardu baik haji maupun umroh
maka niki ada dendanya, harus napa meninggalkan niku nggih, meninggalkan kewajiban itu, kemudian ada denda 1 ekor kambing ngoten biasa. Waman utai sapane wong taroka iku ninggal sapa wong syai'an ing suwiji-wiji minal wajibati saking wajib haji, walau amdan lan senajan iku sembrono utawa sengaja, maksudnya tiyang meninggalkan kewajiban haji. Wong iki napa nggih menika golongane umpamane enten tiyang ndak nginep di Mina, umpamane ngoten nggih, meninggalkan kewajiban haji. Fanusukuhu maka utawi nusuke utawi napa ibadah hajine man iku sahih iku sah. Jadi tiyang mboten nderek lontar jumroh niku hajine jek sah. Cuman wayalzamu lan wajib hu ing man bitarkihi sebab ninggal wajibat mau damun apa dam. Cuman dia wajib membayar dam. Dia sengaja meninggalkan, aku kesusuwe semari wukuf di Arafah, kemudian langsung nang Mekah langsung tawaf ifadah kali sa'i. Dia meninggalkan wajib-wajib haji yang ada di Musdalifah dan Mina, maka niku harus membayar dam. Ngoten, ono dame, ono dendone ngoten. Tapi hajine sah. Ngoten. Keranten yang ditinggalkan itu adalah bukan rukun tapi wajibatul haji. Jadi nek napa nek rukun wis jemal, nek rukun ditinggalkan maka hajinya ndak sah. Walayal zamulan ora wajib hu ing wong apa syai'un suci-wici bitarki sunani sebab ninggal sunnah-sunnah haji. Kalau hanya sunnah-sunnah saja niku tidak ada kewajiban apa-apa, jenenge sunnah ya dilakoni oleh pahala, ditinggalkan ya ndak dosa. Makanya yang ada ketentuannya itu adalah meninggalkan rukun atau meninggalkan wajib. Meninggalkan rukun hajinya ndak sah, meninggalkan wajibatul haji maka niki kena denda setiap 1 poin nggih 1 kambing. Ngoten. Faslun utawi ikilah fasal. Yusanu disunataken limuridil ihram. Lah niki makane ketentuan untuk orang yang mau ihram tadi. Wong sing kate ihram apa sunnahe? Berarti nek sunnah niki umpama ndak ya ndak apa-apa. Ayyatanadzafa apa yanto bebersih sapa man apa muridil ihram qoblal ihrami sadurunge ihram. Jadi sadurunge ihram niku adus sing bersih, nganggo wewangian napa pun pokoke surian sing ganteng napa pun pokoke dibersihkan dulu tubuhnya. Bi izalatil ausakhi kelawan ngilangi pira-pira kotoran. Nggih, bolot-bolote dintekno kabeh. Wal adfari lan pira-pira kuku, mungkin ngetoki kukune ketoki dhisik. Wa sya'ril ibti lan rambute kelek, ya supaya ndak menimbulkan bau enggak enak. Soalnya apa kan kelek kan dibuka. Dan kemudian rambutnya kelek sakilan ngoten niku kemudian gembel kadean niku mungkin niki kan garai ambune memabukkan di sekitarnya. Wal anatilan ulu tengah niku nggih kula semerep nggone nggih kula jangan golek sing tengah sing ndelok mulai dhuwur sampai ngisor, sing tengah sing pundi niku nggih. Soalnya pancen niki mboten kok wulu nggih rambut nggih. Masalah nggih rambut niku kan istimewa. Artinya bahannya sama tapi beda tempat tumbuh, jenenge beda. Nek bahane padha. Nggih, bahane padha. Cuman beda tempat cukule niku beda jenenge. Nek sirah jenenge rambut. Nggih. Nek ngisore irung jenenge brengos. Ngisore meneh jenenge jenggot. Rodok minggir sithik jenenge godekan ngoten nggih. Nah, dan seterusnya beda. Pokok beda tempat, beda nama. Nah, termasuk niki nek sing tumbuhnya itu di tengah, apa itu di sekitar
napa Tugu Monas napa ndek sekitar napa nggih Kawah Condro di Muko mamane ngoten nggih niku semuanya harus dibersihkan. Niku sebaiknya seperti itu. Niku sunnahnya. Terus wayang tasilulan adus sapa wong lil ihrami krana ihram. Jadi mandi dulu, mandi memang seperti kita mau sholat Idul Fitri, Idul Adha kan disunahkan kita mandi dulu. Kita disunahkan untuk bebersih. Iki kados ngoten niku lho. Nek kate Jumatan mawon kita kan disunahno nggih ngetoki napa nyukur rambut, ngoten-ngoten kemudian ngetoki kuku, kan disunahno ngoten. Bersih-bersih awak, terus sadurunge budal adus dhisik supaya napa? Supaya ndak lebus. Soalnya kate kumpul wong akeh. Nggih sama. Mau ihram nggih ngoten, karena kate kumpul wong akeh, agama Islam niku mengajarkan kebersihan, maka ya mbok yo sing bersih aja sampai kumpul wong akeh masih ambune lebus, kukune sik kotor, dawa-dawa kaya macan pamane ngoten. Maka sunnahnya niku diketoki dhisik sakderenge ihram. Lho andaikan mboten diketoki napa nggih mboten batal hajine, ndak apa-apa. Wong ihram tapi kukune dawa-dawa. Labbaik Allahumma labbaik, ketok kukune niku setengah kilan pamane dawa-dawa ngoten. Nggih ndak apa-apa mawon. Pun dados adus juga wayatato ya bulan gawe wangen sapa wong fi badanihi ing dalam badane wong fakot moko bloko. Jadi menggunakan wangi-wangian dhisik sadurunge ihram niku ya mungkin kate di nganggo hand body tah, nganggo napa sing ndek kelek supaya anu niku napa? Nggih, Rexona tah ngoten nggih monggo silakan sebelum ihram. Nek wis ihram mboten angsal. Wayal basulan terus nganggo sapa wong izaron ing tapih niki sing ngomong niki sing diatur niki kan wong lanang. Nganggo kain bawah. Warnanya bebas. Tapi warna ireng ndak apa-apa, batik ndak apa-apa, tapi ndak usum. Nggih. Nggih. Makane niki sunnahnya niku ya napa? Waridaan lan ing slendang abiyadaini sing putih karune. Maka warna putih niku sunnah. Karena senengane Kanjeng Nabi niku warnane. Ngaten. Warna putih itu yang disukai Rasulullah. Makanya ketika ihram niku nggih nganggo kain putih. Lu andaikan nggih kepingin supaya ndak gampang hilang, kemudian kain ihramnya niku menggunakan kain warna pink umpamane. Padahal pink itu biasa wedok nggih. Nek wong lanang nganggo kain ihram nganggo warna pink kan gampang nek golek-golekane. Ndak apa-apa itu. Walaupun selama niki mboten pati usum nggih. Sing usum nggih putih pancen iku sunnahnya. Tapi andaikan menggunakan kain batik, andaikan menggunakan napa kain yang warna-warna yang lain, ndak apa-apa. Yang penting nutupi ngisor sebagai koyok sewek ngoten ridak namanya. Terus di sini kena diselendangno, dan itu tidak boleh yang jahitan. Ngoten. Ngono mau ingkana zakaron, namun ono sapa muhrim mau zakaron ke wong lanang. Dadi nek pancene wong lanang niku syarate. Ngoten. Sunnahnya seperti itu maksudnya nggih. Sunnahnya wong lanang niku ngoten. Berbeda dengan perempuan. Wa yusolli lan njur salat sapa wong rakaatayil ihrami ing rong rakaat ihram. Makane biasae teng nek kangge sing ihram biasa pun umrah sing biasa teng Bir Ali teng Dzul Khulaifah niku napa menggunakan kain ihram kemudian sholat di masjid Bir Ali niku ngoten. Terus sumayanwi mongko terus samarine sholat rong rakaat sumayanwi mongko terus niat sapa wong wayulab bilan maca talbiyah sapa wong labbaik Allahumma labbaik. Biasa kan nawaitul ihram nawaitul umrah wa ahramtu biha. Ngoten ya, aku niat umrah dan ihram dengan dan saya ihram untuk umrah ini. Terus maca talbiyah labbaik Allahumma labbaik dan seterusnya. Nah, kita akan bersama-sama dan dituntun biasanya bareng-bareng. Andaikan sendirian, pokoknya ngerti carane nggih ngoten pun. Pokoknya mantun napa nganggo pakaian niku wis mari nyoploki kabeh nganggo pakaian dua, salat 2 rakaat nganggo ihram, terus medal kali mlapan niku karo niat ihram nganggo pakaian ihram lan kemudian maca talbiyah ngoten.
Wa yusanu lan den sunataken apa iksaru apa ngekehno minat talbiyati saking talbiyah di jalan-jalan dimanapun fidawa min ihrami ing dalem samangsane ihram. Terus disunnahno maca talbiyah di mana-mana nggih. Makanya dari perjalanan Bir Ali sampai ke Mekah niku kan tasik butuh waktu sekitar 4 jam. Mari ihram sing nganggo waktu 4 jam niku diperbanyak baca talbiyah sampai melaksanakan tawaf sa'i monggo talbiyah. Ngoten niku yang diperbanyak ngoten nggih. Faslun wa waqtul wukuf wallahu a'lam. Barangkali ada pertanyaan monggo. Wonten. Menawi sing wingi-wingi enek sing takon monggo. Nggih, monggo. Saat kita tawaf, Nggih. kita harus syukur. Nggih. Upami itu batal bersyukur. Nggih. Matur nuwun. Dados kangge tiyang ingkang sedang menjalankan napa tawaf itu syaratnya harus suci. Maka ketika piyambake niku batal ngentut umpamane nggih. Kalau bersentuhan laki-laki perempuan itu kan selama tidak sengaja, tidak ada kesengajaan itu masih dimaafkan. Kecuali nek pancen sengaja nyenggol ngoten niku kan niku sing nggarai menurut mazhab Syafi'i niku kan membatalkan. Tapi untuk yang lain mungkin ngentut umpamane. Terus ya napa? Nggih minggir di sekitar pelataran niku di lantai bawah niku kan wonten tempat wudhu ada, tidak harus keluar. Kalau di Mekah niku di sekitar niku kata jeding-jeding untuk wudhu wonten nggih. Kemudian di lantai 2 pun niku masih ada juga, dan terusnya saya kira di masing-masing lantai kayaknya itu ada, tapi saya yang sangat tahu niku karena saya jarang kalau bahkan nuwun sewu saya nggak pernah kemudian apa tawaf niku di lantai 2, lantai 3 apalagi kadon. Kalau nek kepingin tawaf mesti mudhun di lantai dasar. Di lantai dasar niku pun ngoten. Terus nek teng lantai dasar niku umpamane batal niku kantun metu niku pun kata jeding, tapi mboten ngangge ngoyo lho nggih, hanya untuk wudu. Hanya pet untuk wudu. Malah kadang niku enten tiyang niku sing malah wudu nganggo kain napa nganggo banyu Zam-zam niku malah sing makruh. Bahkan ada yang mengatakan haram karena napa? Zam-zam musabbal lisyurbi, Zam-zam hanya untuk minum, maka jangan kemudian coba-coba Zam-zam kemudian untuk wudhu niku minimal makruh, bahkan ada yang mengatakan haram. Itu sudah ada kok toilet tempat wudhu kados ngeten niki sing keran-keran niku ada di sekitar di dalam masjid niku, tapi bukan untuk kencing, memang bukan untuk nek toiletnya kedah medal. Di luar masjid itu ada toilet di lantai bawah, mesti kudu mlebu nang mengisor ngoten, di setiap pelataran itu ada. Nah, terus mantun piyambake niku wudu nggih, kemudian kan kembali dan ikut melanjutkan nggih, melanjutkan. Terus kudu niteni, aku mau aduh batal iki ndek pintu ndi aku iku mau rek kudu ngoten. Didelok oh iki aku mau oleh telu, jadi sik kurang papat, sik aku tak wetu sik wudu, kemudian mangke piyambake kudu kembali ke tempat itu, atau nek kuwatir sadurunge sithik lah aku mau ndek kene wis mulai teko kene wis ngoten. Ojo sampai ndek setelahnya. Kalau setelahnya berarti tawafe kurang. Kalau memang harus setelahnya nggih mamane, waduh ndak iso aku rek balik rono. Wis manut mawon, berarti niki sak putaran ojo diitung. Ngoten nggih. Dadi mamane aku mulai telu. Oleh telu kemudian batal, kemudian kudu medal. Krono medal, kemudian kok manten medal dari barisan itu kemudian harus wudhu dulu, maka dia itu kemudian mari wudhu, kemudian monggo metutno dhisik ubengan, tapi ini mboten dihitung sampai balik ndek batale mau. Ngoten nggih, ngoten baru dihitung 4, 5, 6, 7 terakhir ngoten. Nggih, soalnya kan kecuali kalau memang dia bisa kembali ke posisi semula niku sak puteran langsung itu. Kalau enggak umpamane aku mari wudu nek kene kemudian ngopo wis katut rono umpamane ngoten ya, berarti ini kan ada jarak yang tidak kita tawafi dalam keadaan suci, maka niki ojo dihitung ngoten lho. Soalnya pancen tawaf niku kan satu putaran ngoten, apa artine searah kebalikan jarum jam. Mutere ngeten.
Terus biasa niku nek kate balik kan angel, berarti kan ngetutno wong ngoten lho nggih. Ngetutno jalane wong berarti kan ketika dia sudah melewati batas batalnya tadi, berarti sauhubungan iki ndak dihitung ngoten. Ngoten nggih, ngoten malih? Oh nggih, monggo. Ya napa? Nggih, tawaf napa ngan? Oh, bersentuhan ngoten niku ah. Nggih. Terus ada pendapat Imam Istokhri ta sinten ngoten nggih niku. Niku pernah sudah ditemukan itu termasuk tidak keluar madhab, masih madhab Syafi'i. Kita tidak perlu keluar madhab. Artinya di pendapat salah satu murid Imam Syafi'i niku mengatakan bahwa ketika memang kondisi darurat, nggih, kondisi yang tidak memungkinkan ngoten niku kan kita memang wis lanang wedok kan campur. Makanya biasanya wong wedok niku kan nganggo napa kaos kaki biasa nggih. Ketika ihram niku kan nganggo kaos kaki. Supaya mboten ngiduk wong, nek ngiduk wong berarti kan ngiduk wong liya, berarti kan kaos kakian kan mboten sampai tersentuh. Nah, andaikan kemudian tangan yang terbuka koyok tiang sholat kan, tangan terbuka kemudian kesenggol teng tiang lintu, apakah itu ke suaminya atau orang lain mungkin ngoten yang membatalkan wudhu, kalau tidak dalam kondisi seperti itu, maka kesenggol niki mboten dianggap mboten batal. Soalnya napa? Aula mastumun nisa niku napa nggih? Soalnya niku kan nek dikatakan demek niku memang sengaja demek ngoten. Dadi nek kedemek mboten. Jadi bahasanya ngoten. Dadi nek kedemek nggih kesentuh ndak apa-apa. Yang membatalkan itu menyentuh ngoten. Nek tersentuh mboten. Itu masih mazhab Syafi'i ngoten. Ngoten nggih. Nggih. Wonten malih? Nggih. Tayamum niku kan diperbolehkannya tayamum yang pertama itu karena memang darurat pakai air, karena sakit, karena apa nggih niku tidak bisa menggunakan air maka tayamum. Yang kedua, tidak menemukan air, ngoten, tidak menemukan air, wis golek pancen krane ndak metu mamane sakit langsung. Tapi ketika memang mungkin karena berdesakan niku kata kok, karena berdesakan niku mamane ngoten nggih kudu sabar. Soalnya nopo? Apakah kita bisa langsung dikatakan tidak menemukan air? Wong airnya ada, cuman antri kan ngoten. Jadi belum bisa untuk pindah ke tayamum. Kecuali nek pancen listriknya mati, mamane airnya macet, sanyune ndak metu, ya napa meleh? Lah baru bisa tayamum ngoten nggih. Kecuali kalau sakit beda lagi. Terus kebolehan tayamum itu karena sakit tidak bisa pakai air atau karena memang tidak menemukan air setelah mencarinya ngoten nggih. Matur nuwun, mugi-mugi dados ilmu yang bermanfaat untuk kita semuanya, untuk peningkatan kualitas amal ibadah kita. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in walhamdulillahirabbil alamin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqqina wa faqih lana wa qurrabatina fi dinina rabbi wafiqna fikum bima tartadi minka qawlan wa fi'lan karuna warzuqil kulla halalan da'iman wa akhiral ka ulama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa la tasana wa qina adzabannar walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wal 'afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.